foto. Ono lho, lha cili ya la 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 la. Ne ye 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 ye. Iki lho, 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 iki jalomu sing piye panggal los iki apa gak goreng ora sak kejutan baper karo tulisan wis tuwek kok baper karo tulisan Baco. Ojo iki lho, endi sinar musik kowe? Ora usah kangen baca to sosmed. Iki wong ngene kene saiki. Ayo ngene sih. Satu-satu dulu. Ayo satu iki. Ora ono jajate foto satu-satu. Jepet ta. Mau. 2000 tulis kan ora ono jepet. Ana ne beto. Setuju Pak Kota. Masuk. Apa disewa ki yo komplit ora disewa jual beli lonte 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 jual beli lonte.